Assalamualaikum, sugeng enjing para siswa. Pripun kabare? Mugi-mugi sae sedaya nggih. Dina iki Ustazah Lia badhe nerangake babagan ulangan 5 pengalamanku. Para siswa padha nyemak nggih. Babar wawasan. Sapa sing kelingan nalika isih cilik? Nalika kowe dadi murid taman kanak-kanak, sekolah diterake ibu. Sinau diwarai bapak, mesam-mesem digodho Mbah Kakong lan Mbah Putri. Nalika isih cilik, rasane seneng banget ditresnani simbah, bapak lan ibu. Mula awake dhewe ya kudu ngajeni, mituhu marang dawuhe wong tuwa. Pasinaon iki ngrembug bab pengalaman. Ustazah Lia bakal paring arahan kepriye carane supaya bocah-bocah mangerteni pasinaon iki. Pasinaon siji, model teks pinilih. Para bocah semaen ya cerita pengalaman sing Ustazah Lia waca. Plesir ing pesisir priki. Saiki taun anyar, aku, ibu, bapak lan Mbak Rini dolan menyang pesisir priki. Dalan sing tak lewati menggak-menggok lan munggah mudhun. Atiku seneng banget weruh sesawangan endah ing sakewa tengene dalan. Jam 11 aku tekan priki. Rame banget suasanane. Ayo do mudhun, wis teka, dawuhe bapak. Pak, kula kalian Mbak Rini punapa angsal dolanan wonten pinggir segara? Iya Bim, ning aja ado-ado. Matur nuwun Bapak. Aku karo Mbak Rini banjur dolanan wedi. Nalika dolanan ora sengaja gambare Mbak Rini tak rusakake. Sepurane ya Mbak, aku ngrusakake gambarmu. Iya Di, ora apa-apa. Sakwise cukup, aku sak keluarga mulih. Nah, itu tadi cerita yang Ustazah Lia baca. Cerita tadi menceritakan tentang keluarga Bima yang jalan-jalan ke Pantai Priki. Pada saat Bima sudah sampai ke Pantai Priki, dia meminta izin kepada bapaknya untuk bermain ke pinggir laut. Tetapi bapaknya bilang, "Kamu harus hati-hati ya Bima." Bima pun mengiyakan. Lalu Bima dan Mbak Rini bermain pasir. Tapi tanpa sengaja Bima merusakkan gambar yang dibuat oleh Mbak Rini. Lalu Bima meminta maaf dan akhirnya Mbak Rini pun memaafkannya. Anak-anak juga harus seperti Bima ya. Kalau melakukan sebuah kesalahan, anak-anak harus segera meminta maaf. Oke? Pasinaon loro, ayo makarya bebarengan. Bapak tindak Surabaya, kondure mundur dolanan. Mobil-mobilan kanggo Bima, omah-omahan kanggo Rini. Bocah loro rebutan omah-omahan. Omah-omahane rusak. Bima njaluk pangapura. Tujuane Rini ora nesu lan manehi pangapura. Nah, saiki ayo para siswa ngidentifikasi atur panuwun. Sing pertama, atur panuwun marang kanca. Matur nuwun ya Bima, wingi wis dikancani dolan. Iya, padha-padha Dimas. Sing keloro, atur panuwun marang wong sing luwih tuwa. Neng kene para siswa kudu ngomong karo basa sing luwih alus ya. Contone, Dek Bima, ayo tak rewangi ngringkesi. Nggih, Mbak, matur nuwun. Saiki ayo padha ngidentifikasi nyuwun pangapura. Nyuwun pangapura ning basa Indonesia yaiku artine meminta maaf. Sing pertama, nyuwun pangapura marang kanca. Siti, sepurane aku budal dhisik ya. Iya Dimas, dhisik.
Contoh sing keloro yaiku nyuwun pangapura marang wong sing luwih tuwa. Dek Bima, iki bukune Mbak Rini. Nggih, Mbak, pangapunten. Contoh sing ketelu yaiku nyuwun pangapura marang bapak utawa ibu. Ibu, pangapunten, kula dolan. Iya le, sing ati-ati ya. Alhamdulillah, saiki bocah-bocah wis padha ngerti lan pinter ya kepriye carane nyuwun pangapura lan carane matur nuwun. Saiki garapen kaca 87 lan kaca 95 tekan 96. Cekap semanten materi saking Ustadzah Lia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.